Kembang warawari tiba koning tengah alas Pring Gading, ambrol kembang warawari berubah dadi telaga anakan malih warna. Kembang warawari ngebur koning telaga gitu. Segara mimplah-mimplah simpan bisa nyekel kembang warawari andala kon mangsa bisa nyilem orang tutup. Tane wong tua mandi anjala anjali ngebur marang telaga malih warna ilang wujud rupa bagus lan rupa ayu rupa dadi siluman ketek lanang ketek wadon. Kembang warawari nang endi? Kembang warawari dekene aku. Henti kembang warawari dolananku. Bisa nih kembang warawari dolanan aku langka. Henti kembang warawari dolananku. Siluman kedek kembang warawari nang di palingaken ora bisa kembang warawari ku dolanane aku bisa nek kon wani-wani jalu kembang warawari nah siluman kedek kon wani ngakai kembang warawari palingna ora bisa aku yang goleki kembang warawari kon siluman kedek sing tunggu telaga kene kon siluman kedek sing tunggu telaga kene ya oh dalan legok lumuk di sitan tak
tak labrak kon. Ora wedi. Ampun, ampun, Kakang Anjala, tolongi aku, Kakang Anjala, tolongi aku, Kakang. Aku mandi pateni dening siluman gede, Kakang Anjala, tolong aku, Kakang Anjala. Kakang Anjala, tolongi aku, Kakang. Aku mandi pateni dening siluman gede, Kakang. Ush. Bisane kok nyebut-nyebut Anjala. Siapa kowe Anjala? Kakang Anjala kuwi kakangku. Kakange kon. Anake siapa? Anake Resi Utama. Ibune arane siapa? Arane Dewi Purwanti. Ora bisa Purwanti ora duwe anak ketek. Berarti kon siapa? Anjala ki aku. Aku Anjali. Aduh adikku di aku Anjala, bisa nih kau jadi ketek sih. Aku Anjali, bisa nih kakang jadi ketek. Aduh, sulakan tumateng wujud sing bagus Rama. Kula nyuwun dipunsulaken wujud sing ayu Rama. Astagfirullahaladzim, daripada jadi ketek kaya kaya kenang sepatane wong tua. Ya Allah, ya Allah. Waktu ora bisa berjalan mundur. Segawis dadi bubur nger. Si bapak ora kejem namakaken sepatak. Mung kebeneran apa sing dadi ucape si bapak dijabahi karo sing gawe jagat. Seliramu wis dicatet nalikane urip aning gua garbane ibu umur 4 bulan diparingi syahadat muta'awilah alastu birabbikum qulu bala sahidna. Para janin ikun jawab, wa ana minasahidin, ingsun hanyak seni panjenengan pangeran kula. Ketetapan wayus kape nyatet malaikat marang nasib apiklan nasib Allah. Kinekani nasib Allah marang seliramu anak-anakku merga tingkahmu. Kanjeng Rama, yen boten saged dados bagus malih kula nyuwun pejah Kanjeng Rama. Seliramu mangkata dinagi ikhtiar mbok menawa ketetapan kodo bisa dianyang kanthi ikhtiaraning ketetapan kodar.
wa yusbit indahu umul kitab tetapa hasatus dina seliramu boning alas pringgading ancalakang sebelah kulon nang pinggire kali awang-awang aja pati-pati mangan yen urung ana wowoan sing manjing maring tutukmu aja nginung marang banyu kali nunggu tetes sing embun lan tetes sing udan mangkat nggir nyuwun pamit Rama nyuwun pamit Rama.